Kita kok diperkaos. Kok iso perih yo. Ki aku belani iki. Ya nggih no, nggih to. Oh jenengan tresnane kali niku. Oke, ya wis saking gedene tresnaku marang kowe Dewi Kencana Biru. Kencana Oh iya. Baik, bener-bener niku. Kencana wungu soalnya biru bar dijepuki wong akeh. Oke Mas, kencana abang lagi lho katok abang. Hei! Wah, wilujeng dalu Mak Cange. Wilujeng dalu Mas Meo. Selamat malam juga Mak Limbo. Selamat malam juga Mas Entun. Alhamdulillah. Ayo padha nandur sirah semene biyane. Iya ta karemu. Alhamdulillah sing nonton tumplek-blek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa piantun ngrengket kompak nggih. Nggih. Ora sandadak dikon kabeh padha madhep rene. Mangsamu iki lho. Ngilu tontonan iki ning kene. Lah kae anding pager enek sing madhep rono. Wong nguyuh. Nguyuh. Kok ngwasi wong nguyuh barang. Lho nyuwun sewu alhamdulillah gelare wayang niku teng Bali Desa. Lah aku ki paling jideg nek gelare wayang ning Lampangan kok. Lah nyapa? Bingung goleki nggon nguyuh. Aku ki terus wah kaya nek trekson nguamping trekson bareng lah kok treke maju. Lah aku yang ngoten alah Mas jebrek kabeh. Aku akhire nisih golek wit. Penonton kan sih kono, wah aku duwe klek ini. Oh saman ki nronton lah kok ndase wong. Waspada ta wong ki sing waspada. Ning ngene lho. Yo jebul bayi kene iki ngegirisi. Kok iso? Bayi ngegirisi medeni senengane mangan mboke. Endi? Ning kono mau. Kuwi mie. Mie kok iso ngowene. Oh iso ora iso bedane mie karo mangan iki lho. Masak mie. Mie antene kak tak jaluki ya ora oleh. Ora oleh. Ngawur. Ngene, Dik, gentian sing tengen aku. Aja. Kuwi kobar mesti mambu mbako. Kok iso mambu mbako lho. Lah ya. Mak Cange inggih Mas Meo kados pundi? Wilujeng dalu. Nggih. Alhamdulillah sowan malih teng mriki. Nggih. Mugi-mugi masyarakat mriki mboten kapok. Nggih. Samonten mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh, kalebet sedaya panitia bapak-bapak lurah, bapak perangkat, saking keamanan TNI Polri juga Pak Hansip matur sembah nuwun. Mugi-mugi pinaringan sehat. Nah, paling tidak yo ndonga iki yo nggo parikan. Wah, seniman kok ndonga ati mau ngono kuwi. Contonono Mas Entun. Nandur suket ning pinggir sumur. Lha paling tidak ngono kuwi. Muga-muga warga ngrengket tansah pinangiringan urip ingkang makmur. Allahumma amin. Amin. Awakmu kono. Nggo parikan. Ya iya. Apa kono? Mangan suket. Suket kok kaya jaran. Lho ki parikan kok. Tapi aja mangan suket ngono lho. Ya wis. Ndase mumet. Nah, kuwi nek ndas mumet kuwi. Mangan graji. Aduh. Parikan. Ya oleh ora apa-apa. Mugi-mugi masyarakat ngrengket kathah rejeki. Allahumma amin. Hebat. Cah kene ya. Sirah mumet keleleken bayem. Lho. Apa kuwi? Iya kepada awakmu mau. Terus muga-muga warga ngrengket tansah pinaringan urip ingkang ayem. Amin ya rabbal alamin. Wah jan sirah mumet. Kowe parikan mangan klenteng. Mugi-mugi masyarakat ngrengket meteng bareng. Donga iki sing apik iso meteng bareng. Lah jarene akeh anak akeh rejeki. Donga iki sing apik-apik kaya. Donga sing apik iso meteng bareng iki. Ya sik nyuwun sewu tak donga nggih Mak Cange. Inggih, monggo Mas Meo. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndang, lha iya nganggo mukadimah to. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'd. Shallu ala nabi Muhammad. Donga ndang cek-cek
Lah ya kono padha. Kene ngenteni kok. Ngenteni Qala kok. ta'ala bihil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wah lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Sadaqallahul adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Isine iki ayat iki kok Ngiseni kok kuwi bener nek kleru. lah ngenteni ya. Niki wujud syukur. Ha iya. Ing ngarsaning Gusti Kang Maha Agung tasyakuran desang krengket. Nggih. Nggih, la ing sakartum la ajidannakum wa la ing kafartum inna adzabila sadid al ayah. Wah. Sing sapa gelem syukur bakal ditambah nikmate, lang sing sapa ingkang kufur diparing adzab kang luwih pedhe. Niki wujud syukur saking masyarakat Ngrengket lumantar Pak Lurah beserta jajarannya. Mugi-mugi bakdo bersih desa mengke sedaya pinaringan rejeki lancar, sehat, slamet donya akhirat. Allahumma Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya, iya, iya. Innallaha ma'as-sabirin. Apa ki? Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Wis dalil malah Idul Fitri to. Gangsaran Mas. Wah, lagi. Gangsaran. Jur kiprahan ngaten. Oh. Lebokne apa? Manut penting nganggo fragmen Mas. Wah, Dawuh saking pripun Pak Lurah pesene niku. Gangsaran, Mas. Nggih. Oke. Asike. Gangsaran lebokne ning apa? Kiprahan. Bendrong. Lendrong. Oke. Aku jawab apa? Minak gojing. Minak jinggo. Nggih, minak Kok jinggo. ya menak goji. Prabu Minak Jinggo. Oke lah. Ayo Mas. Ayo. Nuwun kawula nuwun sagung para pinilenggah ingkang tuhu kinabekten. Pagelaran ketoprak ing wekdal dalu punika kanthi lelampahan Minak Jinggo Balelo. Minak Jinggo kalampahaken dening Raka Mas Sentun. Dening Dayun kalampahaken Coco Meo. Widih. Coco. Cah wedok kae sapa? Juwita Ratu Kecana Wungu. Juwita Ratu Pecotot Ungu. Kencana Wungu. Kencana pecotot Manuk. kalampahaken dene Gendho Ayu Manuk Hara. Mano kok manuk. Kados to pundi lelampahan pagelaran ketoprak ringkes wedal dalu punika Hasta Brata.
menika sampun dugi ngrengket lurahe. Ayo lumaku ning Majapahit. Lah, Majapahit lurahe. Bupati Juwaita Ratu kecotot wungu ya yon. Kencana wungu lurahe. Kecotot wungu. Kencana wungu. Aku ra iso muni kencana wungu ya. Contoh diboyong ning Blumbangan. Blambangan lurahe. Kadipaten Blumbangan ngono. Kadipatenipun Blambangan. Saperlu dadi bojoku. Nggih lurahe. Nggih. Kencana wungu dunungena ngendi ya? Sakmenika Kencana wungu sampun dumugi mriki lurahe. Godhong waru bolong-bolong. Bocah ayu kok moblong-moblong. Apa? Matane kok rene lho. Kene lho wis nudiak. Kok melok tok. Nggih. Jebul Kencana wungu dununge ana kono ya yon. Yon nun tuk nang bepis. Napa niku? Bathuke nonong lambene tipis. Nggih lurahe. Pipine monyor-monyor kaya tomat bosok. Perasaan kaya banci saka Saradan ya yon. Nggih. Tok munong niku napa lurahe? Bathuke pancen nonong. Remunge Irunge pancen bangir. bemupe. Lambene pancen tipis. Lit mureng. Silite pancen. Kulite ireng. Kulite ireng manggis karengat. Nggih lurahe. Sapirode ayune Tumpuk undung. ning nung ning deng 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 nung ting. Kene ngenggal ngadeg ka wong ayu tak gandring. Gandrung lurahe. Dipiye to ya? Sak solare. Sak solare kuwi to. Solahe menika Mak. Sak solahe ya ya. Nggih, sak solahe. Yun Nun, dodone yun. ya bisa bengkah. Lah iya. Ketoke kangkean disuntik karo Solikin ya yun. Sak solahe. Aduh. Niku Yon pun lurahe. mike kok dijedu ya yun. Lho, aduh. Minggu nek bentik anine piye? Nggih. Jenengan dangu lurahe. Sak solahe gandes luwes merati. Neng nong dong dong tong tong. Dayo. Nggih lurahe. Ana kuciwane sithik yo. Pripun? Jenggote ra dikerok. Duh. Kowe iki yo kelakuan kok nul. Jenggot ora dikerok. Lah Keneng kono diritlone cah cilik-cilik sitok sindene lek nguyuh ngadeg. Ayo kelakuanmu. Menika lurahe. Karya pakmu karya ya. Karya matane. Yon, Nun. aku dipisui yon. Pripun leh misui? Karya matane ngono yon. Karya matane ngono yon. Wes aku dimatah-matane. Matamu ngono yon. Nggih timbangane dayun raup. Wah, iki. Karya sengsem ming pandulu manut sira. Wah, Lagi berarti jazz didemek bokonge Pak Jontit. masak ta? Demek bokonge lak Jontit. Ora no. Kok ora? Iya. Nek sing demek aku lak Jontit lak nyolot tenene. Aduh. Ya ampun. Apa Lah Mbak? wis tak omongi to saurunge. Nyapa Mbak? Guyon iki ya guyon, Mas. Nyapa? Aja nampoli bokongku. Aku ki demes kok ya. Gemes iki ya gemes Mas senep, Mas. Bokongmu sing Lah kok iso senep ki lho? Lah iki demek bokongku kena ndasku lho, Mas. Rungokno, seta, rungokno. Pripate sing senep ki wetenge, mosok bokong kok senep ki lho. Lah kowe ora ngerti, Mas. Tak omong kok ya. Nyapa? Tak mau semak grenjel ngono. Lah ya aja Iya. demek bokongku ndasku ki loro, Mas. Udah.
Mosok ndase loro. Genjil ngono. Nah, delan kewepruk diasmu. Mas Akbar. Oh, Tolong Dedek. ya ampun iki aku Jenengan niku badhe dirabi. Ah, masa aku dapuk ketoprak masa aku dapuk ketoprak ya. Ora sawi madhep ora sik. Oh ya ayo. Sama Mas Akbar. Damar wulan rung teko. Oh iya. Wong ayu. Wedeh lha. Wong ayu mustikaning jagat. Aku wis apa? Masa kencana wungu cakrake ngono kaya begenggek ngene iki. Hei, Sing ketoprak gegek. Ngeten iki lho Mas. sing ngalur. Lho, Kene piye? ana dawuh sing kepiye minak Oh ngono jiya. ya. Wong ayu mustikaning jagat. Ana dawuh sing kepiye minak jingga, miring penak jengking nggih monggo. Kuwi apa? Lah jenenge minak jingga ki lak ya kuwi. Pancen bener kandamu kuwi wong ayu, wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Lho, sok cara wungu dadi cempe lho. Kok mbok remet neh gandose. Aku ya pengen buktekne tenanan. Ya. Aku nagih janjiku rikala semono. Nagih apa? Sasuwene aku merjayani kebo marsuwet. Aku arep kok pek bojo, gelem ya kowe tak pek bojo ngono. Kaca nduk, kaca. Ngaca. Iki mana? Rupamu ning trembel kaya ngono kok arep rabi wong ayu kaya aku. Piye? Sorry no. Weh, Ya jelas sorry sampean ki yo gak nyadar kok sinuwun. Wong niki lho njeng-njeng badhe dirabi genset. Kok dirabi genset. Aku ya entuk pawarta. Jare kowe arek dirabi karo kantor polisi. Apa bener kuwi? Mas, menungso kok dirabi kantor polisi, ora kantor pos pisan to, Mas. Ya maksudku ki sing ning jero kono. Pak polisi. Aku ki arep dirabi Pak Lurah kene. Pak Sugiyarto. Pak Lurah ngrengket ki wis omong aku. Piye, Mbak? Engko nek bojoku wis bobok engko ijaban ya, Dik. Yo. Potonganmu. Pak Giarto iki ya eman-eman kaya. Eman-eman Pak Giarto. Iki wedok ya wedok niku ciwane sitok. Napa? Metengi lho angel Ram. Terus ya tak gawe ngono, Mas. Lah iya. Aku nek meteng awakku bedah kaya wong-wong kuwi aku ya wegah to, Mas. Yo. Aku ki ternyata tak setel ngene wisan kok pabrik. Gelem tak pe bojo apa ora kowe? Yah. Lho. Dayun. Inggih lurae. Pabrik ilang kompane. Bocah cilik kurang baguse. Didampe. Ya wis terusno. Ngomong. 7 yuta meneng ae. 7 juta matane. Aku kan 250 piye? Mapano ya, Bu. Mak, gak. Golek gegek-gegek kono lho. Dayun. Inggih lurae. Luwe becik maja puet digawe karang abang ya. Lho mangke tasih wonten denipun damar wulan lurae. Damar wulan metune pendak esuk ya. Jenengan napa mboten ajrih? Aku tetep wani. Kocap kacarita medal den bagus damar wulan. Kang Mas Damar Wulan. Pasan. Tolong perjakaku direnggut. Oh, lah ya padha lanange lho, Mas. Lah jenengan niku dapuk damar wulan lho. Aku ki dapuk apa omong ngono sik wis langsung diperkosa. Lah nek Tapi diomongi Damar Wulan. nek jenengan diomongi niku mungkin jenengan kabur sik mergae kecotot wunung ngene iki. Damar wulan iki karaktere halus ya. Halo. Halus dadi sampean tak kamploki ngene ya meneng ae. Nah. Kang Mas Damar Wulan. Kula badhe diperkaos kalih menika tetek melek menika Kang Mas. Diperkosa. Heeh. Oh iya nyah biasa lho kok. Lah nganu saking nganune wetine. Lah butuhmu piye wong ayu? Kula dikudak kalih niku badhe diperkaos. Kula mboten purun wedi nek perih. Alah, Potonganmu iso perih lho. Kok diperkaos. Kok iso perih ya apa? Ki aku belani iki. Ya nggih no, Ya, nggih to. nggih to. Oh jenengan tresnane kali niku. Oke, ya wis saking gedene tresnaku marang kowe Dewi Kencana Biru. Kencana Oh iya. Bae bener-bener niku kencana wungu soalnya biru bar dijepuki wong akeh. Dadi Oke Mas, kencana abang lagi lho katok abang. Hei!
kata Adidas sik dinggo. Iki kata prakate mbokmu ya. Ora iki kata Pak Lurah. Hei, Kari wingi yo. Oh, alah. Bocah yo edan. saking gedene tresnaku marang genduk kencana wungu bakal tak belani. Terus nggone jenengan gede Mas, tenang. Lho, Maksudnya gede tresnane. Lah ya gede tresnane lho Mas. kowe apa tau nginceng? Ya sithik. Dayon. Inggih lho. Sereten pawongan sing mlebu ing kamar kuwi ya Yun. Sak menika Sing lho. kakung diprejaya ning papan kene. Jenengan wantun lurah. Ora wedi aku ora mundur babar pisan Yun. Kula ingkang diseret badhe medal Lakon mati dening aku kowe. Mati dening aku kowe. Cuk. Mas. Wedane iki lho nyapa? Wong iki Wong ora dikapak karo kono kowe iki bengak-bengok. Mas Akbar iki loro aku dilumahne yo. Sing ngatel iki awakmu. Maksudnya kuwi iki arep ngadeg kabel mic kepidak kowe Lah, makane kowe Lah aku sing disini. ngene lho nyo sumpah mengene lho tak warai. Piye? Mengkan Mas Akbar ngene lho. Ya, ya. Langsung dijungke ning ngene lho. Sumpah aku mau dionok ning ngono lho. Masa kaya ngono kuwi? piye contohane aku ora delok lho, Mang. Mang asine cung Mas Sabar wong pirsa lho. Mas Akbar ngomong iki. Ah, Kan iki ngomongnya. aku kan lungguh ngene to. Ah, iki Nah, iki lungguh Manohara. ngene. Sampean Ngene. Akbar. Ya. Ngene. Mosok sih sapa ora lanang. Aku mau lah yo piye to Mas aku. Oh, tragedinya seperti Tragedinya itu. seperti itu aku ya wedi to Mas. Kang iya to, awakmu yo kudu njaga wewadonmu. Toprak jangkrik. Iki diterusne ora lakone? Terusne no. Nggih. Dayun. Mosok piku loro. Aku dadi dalang. Dalang rupane nderumus apa ya enek. Ya biyen no. Disek sik keprae. Keprae di. Wah. Nek ora iso disek tak disek yo. Kawongan. Iki sapa jenengmu? Yen kowe takon aku Minak Jio. Jinggo. Iya Minak Jinggo. Kowe apa arep bergonjak si kencana wungu? Aku nagih janjiku rikala semono. Janjimu piye? Kuwi Dwita Ratu Kencana Wungu gelem dadi bojoku ngono. Kowe arepe ngepek kencana wungu? Iya janjiku kudu. Gelemo. Lah mbok dol pira to Mas Iki kira-kira? piye to, we? Niku mboten gelem mergake tresnane kalih jenengan ngono lho, Lah ya Den. kowe iki ditresnani ya ora krasa lho Mas. Lah gue mbolontong gitu. Lah kan ya aksesoris to Mas. Oh iya. Tepungke kowe sapa? Damar oblik. Wulan. Wulan, damar wulan. Ya bener Damar Roblik wong cilik. Nek gede Damar Wulan. Piye? Damar Wulan. Kowe becik kowe bali ning negaramu. Ora galem bali aku nek durung kencana wungu tak rabi. Kencana Wungu ulungke aku wae. Nan Mas aku rabi Mas. Nan enak. Alah, aja. Kok maksa to, pane kok hiperaktif ngono lho. Lah iya. Lah aku arep perang rene mau melumah-melumah begagah ngono. Wani kowe karo Minak Jio. Wani entek wedine kare wanine. Minat-minatan PNS apa-apa aku. Aku mau. Mas. Aku mau. Mas, iki lirik iki terus perang ngoten lho. Perang ngono. Kok terus dikon wehne piye to Iya, ki? ngono. Perang Mas, perang. Wani yo Mas. Kowe iki nyapa? Aku kompor. Oh iya. Aku tangga. Totoane Kencana Wungu. Oke. Sing menang entuk Kencana Wungu. Oke. Damar Wulan. Oke. Plak tunggelang. Nah, ya lagi iki. Yo, mio. Engko sing menang iki ya. Yo, ya lagi iki banci dienggo royokan yo. Iya. Las. Oh. Yo. Oh. Ilang kowe. Matane ning kene lho musuhe. Oh iya. Musuh joget tok bablasen lho. Babasan. Aja. Ayo Mas. Lenopak. Ayo Mas semangat. Wedoke. Iso. Lah aku ki kowe semangat tok ya nyapa lho. Kencana wungu apa sumber kencana? Sing hati-hati kowe. Oke. Tiban tanganku. Oke. Wes. Mas. Lang dalang. Jenengan niku
Raden anu niku nggih, Kencana Wungu nggih. Nggih. Damar Wulan nggih. Nyapa kok kaya Janaka. Ta. Halus kok ya, bagus kok ya. Aku lagi ero iki lho. Apa? Damar Wulan arep perang kok senari bidadari iki lho. Janaka Bambangan halus. Nggih langsung bergas. Dedek mengke niku mati. Ayo. Mas, jenengan nek reso perang tak aku sing perang lenggah. Nah, Yo. kowe iki dapuk Plak dentung anu ae. Muda rangsang. Muda rangsang. Ayo. Atuh piyung. Sempakmu ki lho. Sempakmu abang iki lho. Plak. Iso nggo katok bal-balan. Los lanang kok. Ku muda rangsang. Plak dentu Bambang Cakil iki apik. Lho, biar. tak inceng. Nyapa? Ndase wis metu. Lahir lanang gitu. Wis metu ndase. Ning jero cukur gitu. Duduten. Tenan kok ketoke. Iki mung perang apa kok terus ngamplok? Ini perang cara ndi lho. Lah salahe. Heeh. Sampeyan iki wong lanang ya ora iso perang mosok wong wedok mbok kon perang ngono kuwi lho. Lah aku kan yo njaluk dikira nyepelekne ra duwe kasek. Aja nesu to, aja nesu. Ora oleh nesu. Aja nesu. Alah. Alah, nyapa kok ning pengkibot barang. Mas Tris, nggonku beset Mas Tris. Rumangsaku iki ketoprake terus mobar. Masaku. Disuwukne ning niki kudu kalah riyen. Oh, sing ngalahne sapa? Lah kedahe jenengan ning wakil nika. Wakil mboten? Wakil biasanya 500. Lho, Saiki narep aku. Karcese ki oleh 400 tok. tak patenane dhewe wae. Nah, Patenane Mas golek. pun jenengan pateni dhewe. Arit gak elek-elekane. Heeh. Arit. Pengapesane kalih godhone dhewe niku. Udah rujak petis. Ora ki. Kowe njaluk mati karo godhoku apa godhone Manohara? Wah! Urung nyuk. Urung. Aku selawedi kok. Ora nek setok. Kowe licik. Kowe nyolong supakaku. Pusaka aku gada wesi kuning. Tak keprukke kowe mati dina iki. Tepuk tangan. Wah, jantung praem pun bar. Alhamdulillah wis sing mati ben diurusi tanggane. Awake dhewe tak nyanyi. No, anakku sik cilik-cilik lho. Lho, jarene arep mbok parokne. Aku rangkem rungsung aku. Anak kok diparokne iki masamu sapi apa piye? Sapi kae anake diparok. Nek bojoe diparok kira apa? Aja. Amin. Mati omong. Piye? Yo. Langsung sigrak nek niki lagune. Apa? Mas Akbar. Dalem Mbak Ayu Manohara. Mbak pilih wonten pamundutan lagu monggo. Sampun mardika mawon iki dereng wonten Mbak Mano. Ana Pak Lurah? Oh, Pak Lurah, tasih lenggah to? Nggih. Diaturi pinarak mriki melih. Lho, diatur mriki melih? Nggih. Ya jenengan sing ngaturi no. Iki. Ayah. Hei! Alah. Ya kayak yo iya to ayo. Ayah. Yo iya to. Iya to, Pak. Calon istri yo aku Iya, iki. calon bulurah. Bulurah ki wis anjang karo aku nek wis ora ngatasi. Mangkane digolekne serepan diesel. Aduh. Lah wong ayune kok ngene kok diesel iki lho. Model Diaturi Mbak Mano. Pak Lurah. Duit. Hei. Ngetes semik iki lho Mata cantik. Yuhu. Tak jemput, tak jemput ya. Wih, dijual. Tak jemput kontrak bojoku kok. Iya. Mas Karis.
Wis. Kodhok ngorek. Kodhok ngorek. Kayak wong manten. Nurinjih Sirat Maja punang pinanganten sarimpit. Bijil saking sasana busana tumuju wonten ing sasana rinengga. Temek lampah ira. Temanten bagus kadya Janaka kang putri kadya botol termos. Nyuwun sewu wekdal punika wancinipun sungkeman manten putri sungkem ring manten kakung. Sungkem nggih sak menika kose kuwi nanti malam wekdal punika wancinipun sungkeman ugi wancinipun ngidak endhog sareh nendoke mboten enten ndoke manten wedok jenengan idek Mbah. Mbah. Awakmu mlumah, ndokmu ben didek. Ya ndokmu dhewe wis didek. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Lurah. Dicepengi mik. Mie. Nggih, wilujeng dalu. Injih, ya Allah, Mbak ya. Manohara. Injih, ya Mbak Allah. apa iki bapak? Oh, Anu pun sanggatane coro-coro menika. Kula menika asline nggih pun wedok. ngoten nggih. Nggih. Wedok. Kula wau pipis jenengan inceng ngono. Alah. Lho, saestu lho Mas, toilete kene lho penak. Ora nggih kunci Mas. Langsung surungan nganggo sendal. Gek piye to, Pak? Sesuk ganti lawange. Apa? Sesuk lawange diganti. Ganti apa? Iya sing ora surungan, jeglekan sing apik. Ngoten. Mau kula tangkleti, Mas. Pripun? Lagi. Iki ganjelan apa asli aku ngono? Lho, Cok, monggo jenengan Niki cobi. Mbak Lurah, saya niki asli. Lho, asli niki lho. Aja ngono to, Mas. Wong wedok kok mbayani menika ngapunten menika asli Romo. Nggih. Asli. Niki wau bar tabak becak Menika- mlumpuk. Menika rasa stroberi, sing menika rasa jahe. Purun. Sik to kok ora padha. Saya tahu, iki jene kaya warung Lah ya piye tapi ya bakul kok, Mas. Oh, iya. Monggo. Ngersake napa? Ngersane napa? Pak? Rasa kopi pahit ta ya. Oh, kopi pahit. Nggih. Iya. Piantun le bagus ya, Mas. Nggih. Lah Pak panjenengan yo lurah pun pinten tahun? 11 tahun. 11 tahun. Alhamdulillah ento ya Allah ngantek gigike ucul gak kerasa lho. mengemban amanat rakyat ki ngono ki mementingkan kepentingan umum. Omong ngono Pak Lurah. Nyapa? Nggone meo turah gelem apa piye? Aja. Ngene niki turah nganu Mak niki dalam mboten gonceng. Wong niki Sampai nggo mingkeme kemeng lho. Ngersake napa, Pak Lurah? Hati-hati lho Pak Lurah mengki nek bengkoke ketut. aja ngono. Kamu sobanci biasane malati. Kowe iki gara-gara ngono kuwi malah saiki Bapak Lurah-lurah ki mau njecek aku lho. Piye? Lah. Nganti Ya. sakniki ganti moden, Pak. Sing Oh, ngoten nggih. mriki modene wonten. Oh, modene bagus. Pun mantuk napa dereng? Pak Mudin saya nang kene ora iki. Oh dipotong mawon pun mantuk. Oh, nggih. Bayar nggih. Nggih. Ngersake napa Bapak Lurah request menapa? Mbok menawi wonten pamundutan sumangga. Wau Bu Lurah pun sanjang kula terus mengke Pak Lurah jenengan garap ngoten. Kok kaya Lah niki kalau bulurah guyu kekelen. Ikhlas Bu Lurah terus Nggih, nyilis deluk ya. Nggih, wong mboten kelong. Balik Nggih. ora lara. ora meteng e. Nggih. Lho yo, padha lanange meteng. Napa Pak Lurah? Wonten mbok menawi wonten pamundhut Monggo. napa pasrah Mbak Manohara? Ngikuti duet nggih napa duetipun napa? Wah. Lagune napa? Wis. Awas. Judule apa? Bape mampu. Apa? Lagune apa? Banji apa ngono? Bape mampu. Yo. Mio ki lambe apa WC to, Mas? Masa ta? Kowe ki ora tengen, jare ya. Ku irungmu sing rano. Kletong ora. Kok kletong lho, ha. Batang tikus ngono lho. Monggo, Jenengan pengen Duet napa, Pak? Monggo lagune lagune napa, Bapak? Campur sari mawon. Siap. Oke, siap no. Kok trimane campur sari yo campur telek mawon lha nika kletonge.
Kah? Napa judule? Lah monggo lah sing nyanyi jenengan kok tangkep judule. Apa mah lali aku judule. Wah, Apa lali janjine niku wau? Jambu alas. Jambu alas. Jambu alas. Oke. Ben rame. Mas Menambah Akbar. biar rame suasananya. Nek kalih buluran nyeluke emah. Oke, nek kali jenengan. Nek kalih kula nyeluke napa? Su. Kang. Aduh, plerokane. Ya nyeluke ayang ngono lho, Pak. Iya ayam. Ayang. Ayam Ayang sih, goreng. ayang. Ngaten. Ayang ngoten lho, Pak. Moh. Ayang putri. Oh, Ayang alah. putih. Padha lanange lho, Pak. Ya, nggih. Nganu gelut ae yo. Hei, apa entek sing lagi apa dijak gendut? Kowe piye iki yo? Ayo, jambu alas. Nggih, Jambu alas, jambu nggih. alas, nggih. Nggih. Selamat. Asik. Rengket bergoyang. Nggih. Yo. Wah, terima kasih Bapak Lurah. Ternyata Pak Lurah suaranya bagus sekali. Bagus. Nggih. Ya ampun. Penyanyi kamar mandi. Oh, aku ikut dong kalau nyanyi di kamar mandi Pak Lurah. Mesti toh. Wes, angel. Piye to kok? Angel aja Angel kandanane. Sastu niku Mbak Lurah. Nek angel aja digarap, Mbah. Timbar. Nggih. Nggih, matur Sampun nuwun napa Bapak malih? Lurah. Nggih. Sampun napa malih? Napa malih? Pisan kas yo. Oh, pisan. Oke. Nggih, mboten napa-napa. Nek setunggal niku namung 200, nek kalih niku 300. Sik to iki sinden apa rampok? Begenggek, Mas. Rumangsaku Mboten Mbah, kok, mboten guyon Mbah ngoten niku. Nggih. Nggih. Napa Mbah? Mbah Lurah. Nggih. Setunggal. Wong nyeluk Manohara rene iki ben tambah rame. Nggih. Karo Cameo, dene danyange diceluk mriki. rene. Niku Tambah rame. biasanya ngeten Mbak Lurah. Manohara niku adegannya banyak sekali. Oh. Nek obo gelem reokan niku. Terop niku dipenek. Nah, Munggah. niku anjlok-jlok sirahe nang ngisor. Bah. Oh, Saya Manohara. Adegan Ngerengket viral mengke. Nggih niku. adegan sing terbaru Mbah, kebaya merah membawa asbak. Saestu niku adegan terbaru Mbak Manohara. Pripun niku? Apa kuwi? Non, Napa niku niku? kula kirimi linge. Hei. Rumangsa Cahidan. video unyil ngono. Upin Ipin, Mas. Napa Mbah Lurah? Napa melih Nggih, monggo? ben tambah rame. Nggih. Rondo kempling. Baik. Rondo kempling. Tibake Mbak Lurah ki selain seneng banci ya seneng rondo. Hei. Ya ora mungkin. Dirungokne Bu Lurah. Ora. Bu Lurah niku mboten napa-napa terus. Pak Lurah kok garapen ngoten. Oh ngoten. Nggih. Ya wis manut aku. Kok kaya sawah atau digarap. Gawakne traktor ya. Kalih sinten? Kalih kula napa kalih lari-lari? Mungkin anu mbok pilih badhe ngraosaken ingkang Nggih. asli Mbah Lurah. Anu. Monggo. Kula tak ngejak Mbak Raras ya. Oke. Nah, ngeten. Niki gerne teng mriki. Niki 20, 30, 50, niki 200. Ayo tuh, 200. Ngaten. Aja larang-larang golek pasaran ki sithik ngono lho. Ya ora apa-apa ki anakku kok. Nek jane nek kalih kula gratis jane. Kok enak germone bareng to? Ya gerakan. Mosok sinden nek. Gerakan moral. Oh, Iya, gerakan moral. Lah Dermo. iki jos wedok kuwi banci yo. Kowe urung ngeroh kuwi ya banci. Mosok Sik wedok anakku. lha kok iso? Lho asli kok. Oh iya. Kuwi mau tak incek pipise ya ngadeg. Ning suarane beda. Iki apik. Iso kaya wong celuk-celuk lho. Piye? Iso ngene. Ngonek pipis. Iki Kuwi engke kowe ora ngerti. nyapa? Pas set kan isik dimpet, bareng dikuwabehne kaya wong nyigar keramik. Piye? Lungguh plek. Apa to kuwi? Bocah Miyong gila nih. Iso niteni. Lah Aku antri ning Lurah. jaba krungu. piye-piye. nuwun sewu lho Pak Lurah. Nggih. Jenengane ya nganu nuwun sewu niki nggih. Nggih. Ki kantor apa Mas? Kantor desa. Kantor desa to. Nggih, balai Kantor desa. desane apike kaya ngene lho. Nggih, Kamar toh. mandine ya Allah. Lawange ki lho. Gak, sampeanku nek nang Dalem. kamar mandine, Pripun? jedik lawange kan gung tak dandani. Lah nggih. Tenggene ruangan kula mawon. Lah, kula pipis mau kula ganjel ngeten nek. Lah. Basa ngono lah kok. Wah, Lah nggih lagi ganjel mungkin nek dibuka kaya apa apa? nek ganjel pripun? Lah ngeten Mak, kratak ngono. Turut pupu. Iso mobat mabit. Yo.